iki noto-noto mbak nong kon syuting lah video ini sejagat rung diupload. Lah kae gunane ning mburi kon gawe video bakar ayam. Dua ngono kok. Kok tak tambahane anu. Pong. Ane kalau Mas Tuti. Wah, di balik layar. Kayak dari kameramen to ni. Kameramen iki kaya ngene, guys. Ngungluk. Guys. Kene cek sibuk, guys, guys. Wes jan kok adekmu iki mau winter tenan lah ya. Kon dadi kameramen. Iki mau untung gue bisa adus sinar sore aku ya gue sendela lah karena ngasarmu apa? Piring iya iya hasil ngonten sama wong-wong oh iya kilo teman-teman deloen ngantek pereng tapi rasanya warung enak dan wong lanang-lanang dicek ya sing mam ada yang rampung nih noto iki dari sana aku kon pamer hasil ngonten ya bener hasil ngonten wong arisan kayak nganu ya apa ki? Tukune nembus arisan. Ya aku lu arisan apa? Nek arisan iki nganu nur. Pokoke gajiku khusus dienggo nganu arisan. Oke, okay, sik tak jine. Pamer. Menenge besok. Wis kek mak bareng-bareng kek kakung mak meneng arep dhewe. Apa sing kurang? Krupuk. Oh iya, krupuke ning arep. Dhewean kok ngiru. Sakjane iki montor iki yo oke. Tapi ora maksudnya duit sing semeleh iki yo anu maneman yo. Mending ku mlaku. Lho kan jenenge montor enek. Pane urung. Weh, nganu timun. Karo kemangi sak mbuh ning mburi. Enak ora? Lah lalapane dore tinggo. Nggih. Kemangi karo timune num. Pi ton, gula lalapan ton. Mantep. Tombo. Tombo jare. Iki Kang Ojak tak bel ke mau isik ning ladang sore ke mau. Iki tak belne ora kena. Engko ora gek rene. Iki Kang Ojak gampang ora ketok ning video iki kadang pas aku enggak nggae video teko ngono. Wong e jek kerja ngraji ngene yukit. Siapa sing ngimbi tas tadi? Iki barang iki. Mau wis piro mau? Wis kok entek nang rokok iki. Iki lho ya sego. Wong gendulan anu bayi lho suwe nek rame masak. Lah iki tetan tadi rencana mas cowok kok. Aku iki ngene iki Pak ora. Nek. Wes mau ya dahar ayam bakar apa chicken. Heeh, aku ngundungan. Buceng iki. Ayo, kah? Ayo, Mi. Oh, cik toh. Ayo, kita makan bareng-bareng. Bang, jal, maam, jal. Nah.
beli sapi. Karena mau tunggu, boleh iwe. Oh ni. Ngopo? Tak ngeterne bocah-bocah sing ngeterne nggon anding-anding kok sing adoh-adoh tah gede-gede. Oh, aku wedi aku ngomong Mas Hadi. Iya lo tak terne ayo. Ini emang salok sing nggon lingkungan sing terterne. Endi yo namo karo Alwiner? Iya kabeh. Kek nganu iki sing cukup sik loro iki. Urung. Ya kuwi tak terne. Nang, terus. Ngene sapa? Gue sing kuwi wes sing gara-gara etan lho. Heeh. Yun, Yuna ning ndi? Mbok. Wi celuk ana wi. Kesel aku wirawiri wae entek inclik. Balik. Oh, tak tilpune. Melok. Oh iya tilpun. Mak. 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 Ora tak tilpun. Ya, Bibi. Bengi-bengi ter berkat lah rampungnya bengi yuk bernisak ini rampungnya dulu rada tuh nek sing anu cedak-cedak ternyek dewi kayak jana ternonggon sing kono nor karo Yunar roh iya eh kono rampung dik no ya cepet bengi-bengi ter rampung kan. Ya. Melo. Ayo. Balik wong santan. Semula siap balik iki. Oke. Ngantuk to, Kang? Ngantuk. Turu. Urung isak, Ding. Wis isak. Oh, wis ta?
Iya deh, pernisa. Yo pas kok wong diitung teh kok turah. Turah. Jangan ngger loro turah kita. Tase. Tas ngaji. Nek jago telu. Sarate. Weh. Weh, kon aku kon ngeteti tak. Matur nuwun nggih. Heeh. Matur-matur. Kiring ke situ. Abi ra turu kene wi. Mandang kel. Wis padang urung. Dhisik wis dhisik dhewe. Ngenteni sampean suwi. Nah, ini temannya Rijal main kesini. Motornya sama CRF.